Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi semuanya. Bagaimana kabar kalian? Bapak harap kalian semua baik-baik saja ya. Dan tetap semangat belajar meskipun dalam masa pandemi. Oke, hari ini kita akan belajar tentang bahasa Jawa dengan tujuan pembelajaran sebagai berikut. Bisa kalian baca sendiri, ada tiga ya. Intinya tentang mengerti tentang alur cerita yang kita baca nanti. Dan kita akan membaca atau mempelajari tentang asal-usul kota Surabaya. Siapa yang pernah ke Surabaya? Ayo, angkat tangan. Ya. Oke. Asal-usul kota Surabaya. Dek jaman semono, boyo sing panggone ana kali Bengawan lagi golek mangan. Oleh golek mangan ora sengaja nganti tekan pesisir. Ing papan iku, boyo ketemu karo iwak suro sing uga lagi golek pangan. Rumangsa keganggu, iwak suro banjur ngilingake boyo, "He, boyo, karepmu iki apa? Kowe rak wis duwe papan dhewe sih. Kene apa kowe golek pangan nganti tekan kene? Apa kowe ora ngerti yen papan iki isih klebu pengawasanku?" Boyo ora kalah banter oleh bengok. "Suro, kowe ngerti yo, papanmu ono tengah segara kono lho. Dadi kowe ora duwe kuasa menging aku golek pangan ono kene." Nah, intinya ini ialah ada hewan buaya dan ikan suro yang lagi berantem karena merebutkan wilayah kekuasaan untuk mencari makan. Seperti itu ya, intinya seperti itu. Lalu kita akan lanjut lagi ke slide berikutnya. Pak Agung akan bacakan dengan bahasa Jawa dulu, lalu Pak Agung jelaskan dengan bahasa Indonesia. Oke, lanjut. Saya suwe oleh bengkerengan saya rame, amarga rumangsa padha benere, kewan loro mau banjur gelut, perang tanding nganti pirang-pirang dino. Wong-wong sak cedhakake pesisir sing padha meruhi parang tandinge iwak suro karo boyo mau banjur padha bengak-bengok. Ana kok suro karo boyo, ana suro karo boyo, ana suro karo boyo. Nah, sampai akhirnya tempat itu tadi menjadi namanya Surabaya. Oke, lanjut. Setelah kita baca cerita tadi, kita coba mencari parangane cerita Surabaya kae, nggih. Pertama, kita cari temanya dulu. Tema itu ialah apa sih? Tadi keseluruhan cerita itu bahas tentang apa sih? Nah, tadi Pak Agung setelah baca ketemu ini ya. Temanya ialah rebutan penguasa wilayah atau perebutan kekuasaan pada wilayah tertentu. Seperti itu. Yang kedua, paraga atau pemerannya. Tadi ada siapa yo? Ada Suro, Boyo lan wong. Lalu itu yang ketiga ada latar panggonan atau latar tempat. Tadi mereka itu bertengkar di mana sih? Tadi setelah kita baca kan ada di pesisir ya. Pesisir itu adalah pantai. Bahasa Jawanya pesisir segoro. Lalu yang keempat itu ada latar waktu. Latar waktunya itu tadi mereka kapan bertengkarnya tadi? Setelah kita baca tadi ialah di zaman semono, itu artinya ialah pada suatu zaman. Dan yang terakhir amanat atau pesan dari cerita tersebut itu tadi apa? Nah, tadi setelah Pak Agung baca ketemu pesannya ialah ojo gampang pasrah, kudu berjuang nganti tuntas. Jadi masing-masing dari Suro dan Boyo tadi itu mereka semua itu gak gampang menyerah. Tahu ada lawan ngajak berantem karena perebutan kekuasaan dan wilayah, sehingga mereka ladeni dan mereka berjuang untuk mempertahankan harga diri mereka. Seperti itu ya. Oke, lanjut. Ini yang terakhir. Tugas kalian di rumah ialah buka buku Bahasa Tantri Basa Jawa pada halaman 11, lalu kerjakno gladen loro, yaiku nggawe pertanyaan lan jawaban akeh limang nomor. Foto hasil kerja kalian dan kirim ke WA Pak Agung. Terima kasih atas usahanya. Semoga kalian sehat di rumah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.